Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sedaya jamaah salat mujahidin yang kula hormati, saking kita wilayah Maos niki kasih suasana Syawal, niki kasih bulan Syawal, kula pribadi saha keluarga aturaken sugeng riyadi ini. Selamat dari raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi dari Allah yang menamaafin wal hamidin wal mu'amin wa atul khair. Allah nyuwun apunipun pangapunten lahir batin dipunami selama kula sawung kali jenengan nggih. Kata kula pati kata sarai kota kurangi kula nyuwun pangapunten. Semanten ugi saking jenengan sing kula yakin boten gadah salah kula. Maka kula boten perlu nyepuro. Mergo kula yakin pun boten gadah. Nek kula pancen yakin gadah kathah salahe jenengan. Mergo sing tukang ngomong kan kula. Mesti kata salahe. Nah, mbuh dina apa kapan dina nggih kula enten salahe nggih. Kula nyuwun apunipun pangapunten. Mergo nek pas riyaya kan sing enom akeh salahe sing tuwa jembar pangaku. Nah, turake pitrahe bareng. Oh, kosong-kosong nggih. Nggih, niki karena tasih suasana Syawal, kula dereng ngaos masalah fikih sing lanjutaken ngaos wingi, kula badhe bahas masalah Syawal. Nggih, masalah Syawal. Karena niki penting sangat. Enten perkawis sing badhe Idul Fitri atau badhe Syawal ngenten iki tasih suasana Syawal. Enten sing kedah kita lampahi. Enten sing hukume sampai derajat wajib. Enten sing namung sunnah. Lah niki kali niki sing badhe kula sing wajib kali sing sunnah. Paling boten enten gangsal, paling boten minimal enten gangsal. Asane iki kathah tapi kula rangkum gangsal mawon. Sing pertama sing kedah kita lampahi dan iki hukume wajib badhe Idul Fitri, badhe wekdal suasana Lebaran Syawal ngenten iki. Ngene iku saling njaluk sepuro, nggih. Bermaaf, maafan. Baik ngangge nama silaturahim utawa ngangge nama halal bihalal terserah monggo. Lek nama niku boten enten hukume jeneng, boten enten hukume. Sing enten hukume niku niki sing dilakoni teng rene acara niku napa. Nah, silaturahim sing dilakoni niku napa? Halal bihalal sing dilakoni napa niku sing enten hukume. Nek
namung jeneng mboten enten. Lagi napa kok niku dadi hukum wajib? Nggih. Karena kita sedanten kan semerap. Siji, kabeh menungso niku mesti nggadahi salah, nggadahi dosa. Lan nggih kita nyadari, kita niku selama menungso ya duwe salah, ya duwe dosa. Nah, salah kita, dosa kita niku enten kalih macem. Enten salah dosa kita ten Allah, hubungane hablum minallah. Enten sing salah dosa kita niku kalih sesama antar manusia. Istilahnya hablum minan. Sing hubungane hablum minallah, insyaallah kita yakin, kita percatus nek sampun di ngapura Allah badhe Ramadan. Karena niku janjine Kanjeng Nabi, sapa wong kok poso Ramadan kanthi iman, kanthi ikhlas, ya disepuro dosa nikan wonten man soma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niku pun dadi janji. Dadi kita yakin pancen kita saestu-estu nglampahi poso Ramadan, qiyam Ramadan, tarawih lan ibadah-ibadah intune ten bulan Ramadan kanthi iman, kanthi ikhlas, kita yakin nek dosa-dosa kita di ngapura. Tapi perlu diketahui niku dosa sing di ngapura namung dosa sing antara menungso kali Allah, sing hablum minallah. Karena niku pun aturane Allah. Dosa sing di ngapura Allah niku ya hablum minallah. Kita wudu, dosa kita rontok pas badhe wudu, niku sing di ngapura ya dosa kita kali Allah. Kita bar salat, dosa kita di ngapura, niku sing dosa antar kita kali Allah. Tapi nek sing antar menungso niku mboten di ngapura Allah kanthi poso, kanthi salat, kanthi wudu, kanthi ibadah-ibadah niku mboten. Kudu njaluk halal, kudu njaluk sepuro. Nah, ben kita niku resik ten kene Syawal, Idul Fitri, resik saking dosa hablum minallah, ugi resik dosa hablum minannas. Kita perlu ngresiki dosa hablum minannas kanthi nglampahi bermaaf-maafan utawa silaturahim utawa halal bihalal. Nah niku alasane wonten para ulama niku. Siji, kita sadar nek kita gak ada salah, gak ada dosa. Nomor loro, badhe Ramadan sing dosa antar kita kali Allah pun di ngapura, kantun tugas kita umbah-umbah resik-resik dosa kita kali menungso liyane. Ya istilahnya mungkin enten sing badan, nopo sing unjung-unjung, tak nopo kata. Nek istilah mboten masalah, tapi sing penting itu kita nyepuro dosane wong ten kita, menghalalkan salah wong ten kita. Kita ugi njaluk halal kita salah wong. Nah, nek masalah istilah niku mboten masalah. Nek istilah resmi memang silaturahim, nggih, nepung sanak. Nyambung sama. Nek bahasa Indonesia memang bahasa sing baku silaturahmi, memang nonton bahasa baku. Tapi lek saking bahasa Arab silaturahim sing bener. Jadi nek jenengan nyebuti silaturahmi itu berarti sudah serapan bahasa Indonesia. Tapi nek bahasa asline bahasa Arab ya silaturahim. Niku namung istilah. Sedangkan istilah halal bihalal niku sakjane nggih mboten nyarang-nyarang iki mawon. Niku bahkan ket mulai zaman kuno. Abad 19 awal atau 18 akhir niku pun enten istilah halal bihalal. Niku dibuktikan kali manuskrip. Manuskrip niku tulisan kuno, kertas kuno, tulisan kuno. Ten gene babat Cirebon tanah cerita tanah Cirebon. Lah niku ten mriku enten tulisan pegon Arab. Sing mriku pun enten tulisan halal bi halal, ngangge tulisan Arab pegon. Jadi istilah niku pun enten kan mulai di sini pun enten. Ugi masalah sungkeman. Nah, nek masalah sungkeman niku geket mulai kita zaman Nusantara niku rumiyin kan enten kerajaan-kerajaan kecil nggih, selain raja sing gede-gede kaya Majapahit, macam-macam niku enten kerajaan-kerajaan kecil. Niku nggih pun enten tradisi sungkeman.
antar keluarga istana kali abdi dalem kali rakyatnya enten sungkeman. Cuma pesen kula nek pas sungkem-sungkeman kita sing sungkem umpami kita sing sungkem. Kita niati saestu nek sungkeman niku ngurmati wong sing luwih tuwa saka kita. Luwih tuwa karena napa nih? Karena ilmune. Mboten sungkem mergo masalah donya. Lah iki. Ampun sungkem nang wong ngasorno awak dhewe tenggene wong liya sing mergo donyane. Aku wong melarat, kuno wong sugih, aku tak ngesot, nah itu haram. Haram. Bahkan Kanjeng Nabi melih sapa wonge kon tawadhu man tawadhu'a limali sing mergo karena bondone mergo donyane zahaba sulusadi, maka 2/3 agamane ilang. 66% agamanya hilang. Nek kita sungkem nang wong, ngurmati wong, salim nang wong termasuk salim. Nek salime utawa sungkeme ngurmatine iku mergo donyane, mergo sugih. Nah, dadi sing asal napa sing mergo ilmune. Mergo ngibadahi. Kita ngurmati wong sepuh, sing nom salim karo sing tuwa niku kan kita yakin wong sepuh niku luwih kathah ngibadahi, luwih suwe ngibadahi timbang kita sing nom-nom kan ngoten. Nah niku mboten napa-napa, diperbolehkan bahkan dianjurkan niku. Ten sunah napa para sahabat nggih dilampahi ngoten. Tapi nek mergo bondone dunyane haram mboten salah. Niku padha karo wong golek donya berarti. Niku masalah sungkeman niku pun enten zaman-zaman rumiyin mboten namung sakniki. Lah terus istilahnya kok halal halal iku artine napa? Mergi beberapa waktu sing lalu niku enten YouTuber utawa konten kreator niku ngeritik istilah halal bihalal. Artinya itu apa sih halal? Masuk halal dengan halal. Halal karena halal. Nah, makanya lek mboten ngertos niku takok kiai, takok ustaz ojo diarteni dhewe. Halal bihalal niku mboten ngawur. Para kiai, para ulama ngangge kalimat niku mboten ngawur. Halal joli-jolan. Awakmu salahmu tak halalno, salahku nang awakmu halalno pisan yo, ngoten lho. Dadi halal ijol-ijolan karo halal. Saking pundi ngertos nggih karena halal niku enten maknane. Niku termasuk salah setunggali huruf jer. Huruf jer niku lek tenggene Imriti jumlahe 15. Nek tenggene Alfiyah jumlahe kali dosa termasuk ba. Lah ba utawa bi niku tenggene Alfiyah niku faedah utawa maknane niku enten 7. Enten 7. Salah setunggali awit niku iwado niku ijol-ijolan. Halal teko aku halal, teko awakmu ya diperintahno kali Kanjeng Nabi saestu. Tapi perlu diingat bahwa halal bihalal utawa silaturahim niku termasuk ibadah, termasuk taat sing mboten nenten syarat wektu. Mboten nenten syarat utawa batasan wektu. Karena ibadah itu enten kali, enten sing muqayyadah, enten sing mutlaqah. Muqayyadah niku ibadah sing enten batasan syarat tertentu. Contohnya sholat. Sholat niku kan inna sholata 'alal mu'minina kitaban mauqutan. Wajib tur nek wektune. Zuhur jam sakmene, ngasar jam sakmene, maghrib jam sakmene. Luwih saka niku hukume haram. Nah, hukume qadha macam-macam. Tapi enten syarat ketentuane. Sedina kudu ping pisan-pisan sampai ping 5. Engko dina meneh salat maneh terus. Setiap hari kudu dilakoni 17 rakaat macam-macam. Tapi enten ibadah sing mutlaqah. Ibadah mutlaqah mboten enten batasane, mboten enten wektu khususe, mboten enten. Contone napa? Contone wiritan. Zikir. Maca Quran iku lak mboten enten batasan wektune. Jenengan maos Quran isuk, monggo. Jam 09.00 jam 8 monggo. Jenengan siang badhe zuhur monggo. Mboten napa-napa. Bahkan
Aku lek nang dulurku kono gak iso koyoane saiki. Aku tok pas wayahe kurban ae, pas wayahe riyaya kurban preyan aku tak rono. Nggih mboten napa wong silaturahim mboten neten waktu niki. Karena tentang konten kreator atau YouTuber itu ngomong tidak ada syariat Islam. Nopo bermaaf-maafan setelah hari raya. Wong pancen bermaaf-maafan itu mboten ibadah muqayyadah. Mboten ibadah mutlak sehingga bebas. Bebas yo bebas, dilakoni Idul Fitri yo monggo, saderenge yo monggo, bahkan sakwise utawa di bulan-bulan lainnya, waktu-waktu lainnya yo monggo kersa. Ya salatnya. Apa maneh teng mriki? Wah nambah ben salat salaman tambah. Koyane wong kene ora duwe dosa, ora iso jenengan mangkel suwi-suwi koyane gak iso. Lah ya apa bar salat salaman terus. Koyane mangkel suwi-suwi gak. Makane wong mujahidin kok cara duwe dosa gak gede-gede lah. Lah ya apa duwe dosa titik kok maghrib ketemu ngisak ketemu salaman wis pari. Gak sampai digawa turu nggih kan. Mangkele nang kanca nang tombel gak sampai digawe turu niku sae ngoten. Sae ngoten. Makane nek dawuh Kanjeng Nabi niku nek iso wong iku wong muslim kape turu iku aja sampai duwe mangkel nang gone dulure. Dadi turu iku kaya persiapan mati. Kita ya gak duwe salah nang wong liya, terus kita ya gak duwe unek-unek elek nang gone wong muslim liyane. Niku umpama jenengan sare sampai subuh kok gak salat dalu, gak salat qiyamul lail, gak salat tahajud, niku tasik luwih apik. Timbang tahajud qiyamul lail sawi. Tingkatan hukumnya silaturahim enten sing wajib kudu di silaturahimi. Enten sing namung sunnah muakkadah. Sing wajib di silaturahimi niku sing pertama pasangan. Bojo lanang karo bojo wedok niku silaturahim kuduan. Ala kok wong tinggal sak omah lho. Aja ngira tinggal sak omah terus gak tau padu, tambah sering padu. Nggih mboten? Lho nggih. Mboten saged Bu, Pak. Kita niku dhisikno silaturahim nang liyane tapi karo bojone gurung badan. Aja sampe kelalen lho. Nang bojone sik silaturahim, sanake dikuwatisi. Termasuk sing wajib ngene ku sanak munggah karo sanak mudhun. Sanak munggah berarti wong tuwa utawa mbah. Sanak mudhun berarti anakku, putu, anak wayah niku wajib. Nah, sing lingkaran waris istilahnya. Lingkaran ahli waris niku wajib. Nek umpama munggah kok mboten enten, bapak, ibu, mbah mboten enten, berarti sing kita wajib niku ten paman, paklik, pakde, paklik niku wajib. Nek pun mboten enten tiyang sepuh lho nggih. Nah, paman paklik niku wajib. Anak nek mboten enten berarti putu sing wajib. Gak duwe anak, gak duwe putu berarti ponakan. Nah, ngoten. Lingkaran waris kan urutane ngoten. Nah, niku wajib. Umpami wajibe pun dipenuhi, maka enten sing sunah. Contone kaya tangga, kanca, nggih, kanca kerja, kanca dolan niku hukume sunah niku. Sing wajib enten urutane lah. Ulil qurba nek alim Quran, dawil qurba. Sing cepar-par piye. Terus cara silaturahim carane halal bihalal apa kudu ketemu mboten. Silaturahim niku nek jenengan ketemu kabeh kok wesel Pak. Kok wesel tenan ngentekno wektu. Urutan silaturahim sing paling sae nomor setunggal, nomor sae siji ketemu fisik. Iltiqo niku, iltiqo ketemu fisik. Tur ketemune niku sing teka nggawa gawan. Nggih, sing ditamoni ya nyugoi. Nek iso mulih nggawa pitrah, nggawa oleh-oleh niku cocok. Lho, silaturahim paling dhuwur niki derajate sing teka nggawa gawan. Ya digolekno godhong-godhong apa ngono. Digawani rambanan-rambanan apa iki ana godhong gedang ta apa rambanan apa jengkol-jengkol ta pete-pete ngono digawakno ngoten. Niku nomor 1, ketemu terus saling ijol-ijolan hadiah. Karena nek ketemu niku ganjarane tumpuk-tumpuk. Siji ketemu iltiqo mesti musafahah, nggih kan? Musafahah niki ya sing antar mahram utawa sing halal niku. Berarti ngerontokno dosa. Terus isok saling uluh salam.
terus iso saling paring hadiah nggih mbuh hadiah mbuh sedekah nek kita tenggene sing keluarga sepuh berarti kita sing paring hadiah sing sepuh paring sedekah hadiah niku teko ngisor munggah nek sedekah teko munggah nang ngisor jenengan sowan ten guru jenengan guru SD napa guru ngaji napa guru biyen sing tasik gesang niku jenengan ampun ngomong sedekah niki Pak guru kula sedekahi kurang ajar nggih kula niku jek rumangsa ya aku kok disedekahi berarti aku selama ini dianggap fakir miskin padahal aku ya pegawe lho mestine sing bener iku hadiah nah iki termasuk kanca sing saling raket niku ampun ngomong sedekah hadiah itu penghormatan kemuliaan tapi nek sedekah pancen teko kaya wong sugih nang ngisor niku lho Pak niku sedekah guru maringi murid niku sedekah tapi nek murid maringi guru santri maringi kiai terus ponakan maringi Pak Lek Pak D niku namine hadiah niku nggih nek lek matur di Elmoni pun niku nomor 1 Pak mboten saged kepanggih soalnya tebih mungkin teb Jakarta luar Jawa nah saged kirim hadiah tok mboten ketemu awak tapi kirim hadiah zaman rumiyin ngoten Kanjeng Nabi kali sing tebe-tebe niku saling kirim surat terus dikai hadiah nah mangke sing kono sing nampani surat dia kirim hadiah nah jenengan sakniki nggih saged kan pun enten kurir nggih enten paketan bahkan iso transfer aku sepurane yo gak iso rungu rekeningmu piro aku kabeh mitrai ponakanku cocok niku nggih ditransfer alah gak usah repot-repot tapi tak kirimi nomere tak kirim ngomong gak usah repot-repot tapi dikirimi nomere niku dadi wonge mboten kepanggih tapi hadiahe sing mara niku tas nomor 2 nomor 3 wonge gak iso ketemu hadiah nggih mboten saged minimal kirim ucapan nggih kirim ucapan iku ucapan donga sing kene ndongakno sing kono mangke sing kono ya saling ndongakno nah sing mboten saged ketemu yo gak iso kirim hadiah gak iso mergo alamate gak ngerti wis cara ngono kan jenengan mungkin duwe dulur sing wis raro keberadaane aku duwe dulur teko mbah apa teko ibu apa teko bapak sing wis raro saiki nggone nang ndi gak duwe nomere gak duwe alamate lah jenengan saged ndongakno bidzil ghaibi nah iki mlebu dan Kanjeng Nabi man ali akhihi bidzil ghaibi da'ahul malak faqala lahul malak walakan mithlu dzalik kita nek duwe dulur duwe kanca sing gak ro parake gak ro nomere gak ro alamate kita tasik saged silaturahim kanthi ndongani ya Allah muga-muga kancaku sing ten mriku nggih mugi-mugi sehat seger kewarasan sak keluargane paringi umur panjang manfaat barokah kangge ibadah umpama kok sakniki lagi sakit, lagi susah, mungkin diparingi sehat, diparingi bunga. Ngoten mawon pun cekap. Pun cekap niku makin malaikat yo ndongakno yo awakmu yo semono uga muga awakmu yo diparingi Allah sehat seger kewarasan sami. Dadi kita ndongakno, kita didongakno malah malaikat. Senajan to kanca kita lali kali kita. Mboten ndongakno kita tapi kita pun didongakno kali malah tur niku wau silaturahim mboten enten batasan wektu kudu tiap tahun mboten kudu ben bodho mboten bebas aku duwe kanca sing 10 tahun gak tau tak endani gak tau tak silaturahim saiki tak golekane monggo mboten ngono sing penting niku sing mlebu dawuhe qati'atur rahim medhot sana iku sing kita tenati duwe mangko sampai aku ra bakal sudi napa tilik utawa nyambangi areke. Nah, iku sing medhot sama. Nggih, sampai duwe mangkel sing sampai gak gelem ketemu. Nah, iku namanya medhot sama. Tapi namung gak tahu ketemu, tapi ten atine gak duwe mangkel, gak duwe niatan medhot sama pancen ya ora iso ketemu wong dhek ning Kalimantan kita ten mriki. Lah niku mboten diarani mboten
medhot sana. Pancen kita mboten saged ketemu. Tapi tasih saged wau kirim hadiah utawa kirim ucapan nggih. Ucapan sing donga utawa nek mboten saged kirim ucapan saling kirim ucapan namung kita ndongakno niku silaturahim sing paling minimal. Sing paling minimal. Oh niki pertama. Pada Idul Fitri kita maaf-maafan, mbok iku jenenge silaturahim utawa halal bihalal. Nomor kali sing paling penting malih nggih niku sing mlebu dawuhe Kanjeng Nabi dawuh Allah sing badane perintah poso niku ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridun aw ala safar fa'iddatum min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'am. Nek enek wong poso terus gak iso poso mergo udzur kongkon dan nyaur. Sing duwe utang-utang poso dan di sauni bolak-balik kula aturaken. Kita nek Ramadan nek duwe utang poso dicatet utange piro. Aku iki gak poso ping piro. Alasane kena apa niku disaur. Badhe Idul Fitri dan disaur, ampun ditunda-tunda. Pak, aku gak duwe utang. Nah, ampun mikir awake jenengan piyambak, jenengan kan gadah garwa, napa gadah tiyang sepan, gadah anak, gadah mantu. Nah niku yo ditakoki. Nduk, nah awakmu jek duwe utang poso apa ora dadi sahur. Lah nyaur niku enek macem telu. Enek nyaur poso niku namung nyaur tok, kodhok tok, enten bayar fidyah tok. Nggih enten sing dobel ya pidiyah ya poso. Nah niku tergantung alasane. Alasane kenging nopo. Makane nek umpami kok kita bingung aku iki duwe utang poso iki nyauri karo apa. Nah jenengan nek umpami tasih bingung nggih tangglet para ustaz. Ampun diapeni dhewe. Nek namung jenengan mboten posone mergo haid, menstruasi, prei. Lah niku kan jenengan pun ngertos nyaur tok iku mboten masalah. Mergi kapanane mbiyen sing WA, Pak, kula niki dhewe iki mboten poso nyusoni. Nah, kula niki nyaure pripun? Lah, didelok sih. Jenengan nyusoni terus mboten poso, alasane mboten poso niku napa riyin? Baru mangke enten hukume. Nek alasane nyusoni gak poso niku mergo gak kuat dheweke, ibuke sing gak kuat. Maka nyaur poso tok. Mboten usah fidyah. Nek sing mboten kuat niku anake tok. Anake tok. Aku kuat Pak, tapi bayiku mboten kuat. Nek tak susoni karo poso niku sumer awake. Maka kena dobel. Yo poso, yo kodhok poso, yo bayar fidyah. Tapi nek sing mboten kuat karo-karone, aku yo gak kuat, anakku yo gak kuat, maka balik sing pertama. Namung nyaur tok. Lah kakak sing salah paham ten mriki, dikira nek sing gak kuat iku wong loro. Berarti nyaure loro yo. Wingi gak poso pirang dina. Iki engko nyaur utawa fidyah niku jenengan. Gelem saestu. Sing penting jumlah dinane diitung. Niku ndak disaur pas awal. Lah sing nomor 3 sing penting niku mboten sampai wajib tapi sunah. Nggih niku ngelampahi niki terus terang kula nggih tidak saged ngelampahi. Dereng saged tapi insyaallah badhe niki. Nggih niku ngelampahi poso sunah Syawal. Mboten wajib tapi hukume sunah. Niki jenengan sami ngertos saestu kan dawuh Kanjeng Nabi sapa wong poso Ramadan Sumat ba'u sitan min Syawal terus dilanjut karo poso sunah Syawal 6 dina karena kasiyamid dari maka ganjarane kaya poso sak taun uta. Nah niku ganjarane samonten. Lah terus masalah ngeten. Pak kula niku poso nyawal utawa nyaur sik. Aku dhewe iki Ramadan duwe utang poso. Wah, mungkin gak sak dinten. Lah niku nyaur sik utawa poso Syawal sik. Utawa digabung dadi siji. Nah, enten sing tanggung. Ngenten. Nek tasik nggadah utang poso. Luwih apike sing disarono para ulama niku nyaur utang posone dhisik. Karena utang poso niku hukume wajib.
nek poso Syawal namung sunah. Berarti urutane wajib sik dilunasi nembe mangke sing sunah. Berarti duwe utang poso 5 iki disaur sik. Dak do ngonten ditambahi kali poso Syawal 6 dina. Nah terus nek umpama pengin tak gabung, Pak. Aku tak poso 6 dina, sing 5 niate dobel-dobel. Yo nyaur, yo Syawal, yo nyaur, yo Syawal, yo nyaur Syawal, nyaur yo Syawal. Terus yang terakhir nek Syawal to. Wonten pripun? Memang wonten haji kula wangsul malih sing disaranno para ulama niku dikengken dhewe-dhewe. Nyaur sik baru Syawal. Karena napa? Ngeten ibadah niku enten sing istilahe maqsudah lidatiha, enten sing ghairu maqsudah lidatiha. Lah poso sing ditentokno jenenge kaya poso qadha Ramadan karo poso sunah Syawal niku senajan hukume benten antara wajib kali sunah, tapi sama-sama maqsudah lidatiha. Sehingga mboten saged digabung. Nah, ngoten lho. Enten ulama sing napa niku alasane gak iso digabung loro iki karena dua-duanya berbeda sama sekali. Dan dua-duanya punya tujuan masing-masing. Poso nyaur iku kanggo nggenepi sing utang. Lah poso sunah Syawal yo karena kesunahan di bulan Syawal niku dhewe-dhewe ra iso digabung. Makanya Abu Makromah niku ngendikan nek enek wong poso siji tapi niate loro, ya poso nyaur, ya poso sunah Syawal, maka karo-karone gak sah. Emang tiwas poso loro-lorone gak sah, nyaure ya gak sah berarti jek utang. Poso Syawal ya gak sah berarti gak oleh kesunahan. Niku enten sing ekstrem ngoten niku. Makane sepindah malih saran kula termasuk sarane para ulama niku nyaur poso sik baru Syawal. Kecuali sing pancen tiyang Pak yo swara Pak yo nyaur yo poso sunah Syawal umpami. Maka monggo jenengan derek pendapat sing membolehkan gabung antara poso qadha kali Syawal. Enten wau kan enten kula aturaken memang enten sing membolehkan. Tapi mboten piwal karo wong sing posone 6 dina to. Mergo sing 5 niki digabung ya Syawal ya Qadha ya beda, ganjar secara ganjaran beda. Atau saran sing kedua niki sing paling aman iki saran kedua. Nek jenengan nglampahi 11 dina poso, kaya contone wau utange 5, Syawal 6 kan dadi 11. Nek jenengan keberatan jenengan posoe 6 dina tok ae. Sing 5 dina diniati qadha tok. Sing sedina diniati Syawal tok. Karena napa? Karena nek kita niate wajib tok iku iso nggelandang sing sunah. Wajib niku kan luwih kuat timbang sunnah. Lah wajib niku fardu kali ganjaran sunnah. Oh, niku nomor 3. Ento sing ditakutaken sakderenge kula lanjutaken. Monggo. Kalau disampaikan tentang silaturahim ya. Nggih. Ada yang wajib, ada yang Sunnah. Kalau yang wajib mungkin kerabat terdekat. Dalam arti dengan darah terdekat itu bukan darah. Nggih. Nah, terus masalahnya begini, misalkan kita punya kerabat dekat cuman jauh kita jarang bergaul, jarang apa mungkin gak dosa. Iki sing pundi? Nah, ini saya ini. Saya ini pertanyaannya. Ngeten. Perlu dibedakan antara silaturahim karo njaluk sepuro. Nah, silaturahim karo njaluk sepuro itu perlu dibedakan. Syariat silaturahim nembung sanak niku adalah nembung sanak sing kerabat sing paling wajib wau. Lah njaluk sepuro itu syariat sing dimana kita punya salah langsung kongkon njaluk sepuro. Kan asline ngono Pak nggih. Asline ku kita lek duwe salah, gak usah ngenteni yo nggih kan. Gak usah ngenteni badak terus duwe salah ngrasani, duwe salah macam kan kudune duwe salah langsung njaluk sepuro. Sehingga maka mana yang didahulukan antara kita silaturahim nang dulur sing adoh karo tangga sing kita kata salahe. Jenengan lek bahas silaturahim maka sing didhisikno sing dulur.
sing duwe hubungan darah, adik, kakak niku. Tapi nek masalah njaluk sepuro sing didhisikno ya sing akeh salahe. Nah, makanya perlu dibedakan antara njaluk. Lah, ten ulama Nusantara niku antara njaluk sepuro karo silaturahim didadekno satu momen. Dibungkus tenggene halal bi halal sehingga enek silaturahimi, enek unsur njaluk sepurane. Karena nek njaluk sepuro pas langsung salah, gak kabeh wong wani. Kita niku mangkun padu karo wong niku langsung njaluk sepuro, wani mboten. Mesti kan rada ana mangkule ditunda sih, sedina rong dina. Kadang ketemu nang pasar, aku nang omah, ketemu cah. Mungkin kita sih kadang sih duwe sifat kekanak-kanakan. Jadi kan gak ada putra mangkel-mangkelan. Niku lak kabeh dijalukno sepuro langsung. Ayo maaf-maafan. Niku kan kadang mbek cucu. Kita niku kadang nggih ngoten. Nek duwe salah kon-kon langsung niku dereng saged. Lah tiyang sing atine gedhe, jiwa atine gedhe iku yo mestine wani langsung njaluk sepuro. Tur wani terus napa niku gelem ngekeki sepuro niku wangrang-arang ngoten niku. Lah kali ulama nek ngono lek wong gak iso langsung njaluk sepuro pas mari salah langsung ya dikumpulno nanggane momen halal bi halal. Nah niku kalau halal bi halal niku satu bungkus wadah sing isine kalih. Enek njaluk sepuro nggih enek silaturahimi. Tapi nek bahas penting pundi maka sudut pandangnya yang mana dulu sing paling penting ya monggo. Nah, karena tujuannya kan njaluk sepuro. Makanya wau sing koyo dulur tebih kan tidak ada batasan waktu. Silaturahim kudu riyo kan mboten. Kudu sing penting kita kalau dulur sing tebih mboten niat medhot sanak niku. Aku karo kono gak ngarah tak parani rono, gak sudi aku, gak bolot. Lah niku jenenge medhot sanak. Tapi kita pancen mboten saged mriko, mungkin mboten gadah nomere, mboten gadah alamate lah. Sing penting kita duwe niat gak sampai medhot tasedu lurah. Dengan cara napa? Cek tetep ndongakno, cek tetep eling, ngoten mboten masalah. Ten nggih. Pun, kula lanjutaken nomor sekawan sing penting kita lampahi iki nggih sunah, mboten sampe tak baca. Nggih niku ningkataken ngamal ibadah kita badhe Idul Fitri niku nek saged sunahe niku menambahi kualitas utawa kuantitas ibadah kita. Karena Syawal niku tenggene mujam Arabi, lisanul Arab termasuk kamus-kamus Arab niku artine niku ekor unta sing naik, irtifa, munggah. Niku filosofine berarti wong badhe Ramadan pas bulan Syawal niku dikengken nambahi meningkatkan ibadah. Nek mboten saged meningkatkan seluruh aspek ibadah, jenengan pendet salah setunggal mawon. Contoh biasanya sadurunge Ramadan niku aku sholat duha mek 4 rakaat. Mah, bakdo Ramadan iki, Idul Fitri iki, Syawal iki, tahun iki insyaallah tak tambahi dadi 6 rakaat. Utawa surate sing ditambahi. Biyen aku nek maca nang duha aku maca surat Ad-Duha karo Al-Insyirah Asyar iku Alam Nasrah niku. Alam Nasrah to saiki tak tambahi karo surat apa. Rada tak dawahno surate. Utawa aspek wiritan sing sunah-sunah. Wingi aku salat qobliyah ba'diyah 2 rakaat saiki tak tambahi 4 rakaat. Umpama mboten saged masalah salat, masalah maca Quran. Wingi aku maca Qur'ane pas wayahe sadurunge Ramadan sing taun wingi aku maca kunggur sak halaman. Saiki sak dina tak tambahi sak halaman setengah. Enten peningkatan. Mboten saged masalah salat, mboten saged masalah Quran, mungkin masalah sedekah. Aku ben kemis utawa ben ngaji musala iku aku melok sedekahan, kei jajan apa saiki tak tambahi apa. Sing penting kita gadah kemauan, komitmen. Mboten nazar lho nggih, mboten sampe nazar. Nek nazar berat jenengan. Duwe komitmen, ibadahku mari riyaya tak tambahi. Mbuh aspek napa niki? Satu kecil mawon mboten napa-napa. Kula kemotan almarhum al-maghfur lah guru kula niku teng pondok. Kyai Fajrul Jalfan. Allah yarham niku piyambake setiap badhe Idul Fitri kula titeni niku mesti nambah. Wiritane mesti nambah. Kula kemotan awal iku ya kira kaya awak dhewe ngenten iki.
Manten-manten Idul Fitri setelahnya niku santri-santri kengken maos maulayasol. Maulayasol ni wasalinda iman abada ngoten. Ditambahi malih. Kok mau ngono Idul Fitri maneh, nuambahi maneh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa nasr. Nuambahi terus, Pak. Manten nambahi mari salat maghrib terus. Satu aspek mau posisi kita sampun pikantuk husnul khotimah karena ibadahnya tambah ningkat. Lah ningkat niku mboten usah dibandingno karo wong liya. Kancaku iku maca Quran iso sak juz rong juz. Aku berarti nek pengin ningkat kudu 3 juz. Ampun, berat jenengan. Jenengan bandingno karo awak dhewe ae. Aku biyen pira, saiki pira, ngoten mawon. Nek bandingno karo awake dhewe. Aku salat sunahku iki pira, saiki pira. Aku wingi maca napa nek kaya santri-santri niku mutolaah kitab. Wingi dewi sering maca kitab pirang halaman, saiki ditambahi pirang halaman. Enten peningkatan lah ngoten. Mungkin sedekahe, mungkin lomane napa ning welase niku ditambahi. Niku nggih karena para ulama pun ngendikan laisal liman labisal jadi walakinal liman ta'atuhu tazid niku wis dadi napa pedoman umum. Priyaya iku bukan kanggone wong sing klambine anyar-anyaran, tapi kanggone wong sing ibadahe tambah. Sampai napa ten Lataiful Ma'arif niku didhawuhaken ngeten iki wa alamatu rabbiha antu sholat bimaksiatin. Niki omongane titik tapi nyelekit. Nek kita pengen ngerti aku wingi Ramadan ibadahku diterima apa ora, maka cirine, alamate, tandane kita ibadahne tenggene wulan Syawal diterusne. Konsistenitas, dadi kontinuitas, dilanjutno malih. Ramadan maca Quran, Syawal ya tetep maca Quran. Ramadan salat dalu, Syawal ya tetep salat dalu, senajan to mungkin rakaate mboten sami. Ramadan aku sregep duha, wae Syawal ya duha. Wae Ramadan aku sering sedekah takjil, wae Syawal ya tetep sedekah meskipun mboten rupa takjil. Lah niku ngibadahi ditambahi. Niku tandane Ramadan ibadah kita tenggene Ramadan diterima Allah. Taat utawa ibadah dilanjutno kalau ibadah malih. Nek tenggene alam nasr niku faida faraghta fan shom. Nek wis mari lanjutno maneh sing liyane. Tapi semanten ugi tandane amal kita ditolak, ibadah kita Ramadan ditolak, tandane badhe taat maksiate kumat. Dadi Ramadan tuwekun wis prei apa-apa prei. Dilalas Syawal terus ucul setane terus yo awal belas ilang kabeh. Nah niku tandane sing Ramadan dhewe mboten diterima Allah. Alhamdulillah nggih. Niku tegas mboten ngenani Jumat. Oh nomor gangsal niki nggih mboten sampe wajib tapi sunah. Gini ku kita kan pas wae Idul Fitri kata libur, lari sekolah libur, tiang-tiang kantor nyambut gawe libur, enten prai ini. Lah badhe mulai nyambut gawe malih, mulai sekolah malih, mulai aktivitas malih. Niku kali Kanjeng Nabi mulaine dikengken kali zikir. Nek sing terkenal riwayat niku ngangge bismillah memang, nggih kan? Setiap amal yang tidak dimulai bismillah maka amal itu terputus. Tapi sakjane riwayat sing paling terkenal nih, sakjane riwayat sing paling kata sing luwih kuat niku pakai hamdalah. Kullu amrin dibalin la yudau bihamdillah. Nek amal iku gak diwiwiti karo hamdalah, syukur kali Allah fa huwa aqta. Nek sing liyane fa huwa ajdam. Amale lumpuh. Dadi intine kita nek sadurunge mulai penggawean, mulai aktivitas malih diwiwiti basmalah utawa hamdalah. Utawa nek iso digabung, yo basmalah yo hamdalah. Nah, gampangane ngene nek kula. Goleki perkara sing ana hamdalahe, ana basmalahe. Berarti napa? Fatihah, gampang. Dadi nek kabeh mulai napa-napa, mulai dodolan malih, mulai nyambut gawe malih, di Fatihah isih. Enek basmalah yo enek hamdalah wis lengkap niku. Dan liwat rintu kita niku lek mulai ngawiti malih niku kan rada aras-aras iki. Lari sekolah niku kokon mlebu maneh niku aras-aras. Nah niku nek iso kengken tambahi maca ta'awud, kongon maca isti'adzah karena males iku gawan saka setan. Mongko maca ta'awud. Kan Nabi nggih ngoten.
Sadurunge mulai niku salah satu dongane niku donga supaya mboten males. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa dhala'atid daini wa qahri wa ghalabatir rijal. Ya Allah, kula nyuwun reksa ten panjenengan saking hammi wal hazan, susah gelisah, khawatir. Muga-muga kula mboten kene. Terus wal ajzi wal kasal, lemah, males aja sampai. Wal jubni wal bukhl, penakut, medit aja sampai. Terus wa dhala'atid dain sing utang sing terus menerus muga-muga mboten sampai.